Kata-kata pilih. Itu edan ya eh kalau kamu tak gunain kok ngetan kok terus takno takno nah wae seneng dindi. Ngoyak anuan ku. Wah, ngerti murno tak anggo 50 ngono ya. Ayo sah. Entek ke sisan. Kabeh ngono dicer. Ngodar kabeh. Ojo dosane dokek. Selingan, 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 selingan. Yo, parakne ngono kok. Kurang. Niki kula nari sedaya. Yudi mae, nggih. Sayune duripe mboten kesuwen. Wis tak duripke ngene terus napa? Kodok ngerti kodok. Ijek ta pilihan meneh. Oh, dibawa wae kan. Apa? Iki. Kur karyano terus kuwi. Thank you.
Kori kanan, kori kiri. Berat nih, Din.